Tolong bro, sepeda Bung Karno. Sepeda Bung Karno. Lah olahmu kok ndi, Mbah? Ya ke pasar toh. Lah kok iso nek sejarah ya sepeda Bung Karno? Iki lho, aku kan dari sepeda iki mang. Ge putuku njal tongkon sepeda motor ka lho. Heeh. Ge iki sepeda Bung Karno. Wis tuwek berarti Mbah bedane, Mbah. Ya tuwek nyatane kok ngene kan. Iki tahun proklamasi kan. Iya, sepeda Bung Karno. Tapi piye to? Iki sepedaku ki rusak, ya. Dirijang tolong putuku lho kan nggo sepeda ya. Iya. Iki jenenge sepeda Bung Karno. Lah ya sepeda Bung Karno. Komputer berarti. Ket proklamasi kan ya berarti. Berarti koncone plek, Mbah. Sampean. Piye to? Piye to? Piye to Karena karepmu? sepeda Bung Karno. Ya Allah, nyebut to le, nyebut le. Astagfirullahaladzim. Lah iya. Jajal piye? Takonmu piye jajale? Sampeyan kan ngomong sepeda Bung Karno. Lah iya aku kan bedaku ki rusak. Aku kan dandan-dandan. Putuku celuk-celuk. Awakmu rene kemang. Sepedae Bung Karno. Aku tak nganu putu kae ngono lho. Oleh sepeda Bung Karno sampean kenale piye, Mbah mbiyen, Mbah? Iki ki lek tuku nang pasar. Kok iso sepeda Bung Karno nang pasar? Piye to? Kok ki piye to? Kok ki piye? Kowe kan ning museum lho, Mbah, bedae Bung Karno, Mbah. Oh, Iki olehmu jajal baleno neh pitakonmu. Pitakon boleh no. Sampeyan mau arep apa ki, Mang? Aku ki bongkar sepeda ki rusak ki lho. Lah iki putuku celuk-celuk kan kae. Lah iki sepeda Bung Karno. Sepeda Bung Karno, Mbah. Ki lak ngolah kok ngene. Iya tek sepeda. Alah mbuh iki jan Komputer. Apa kok ruwet bos Amerika? teko Putin, ngendi Vladimir Putin. masang malah tekan ngendi-ngendi kok ngono kuwi. Uni Soviet. Pamane PBB, Mbah sampean, Mbah. Lah, ruwet kowe iki ruwet. Kan tak jak rondi ngajak omongan ruwet kowe iki. Ini sampean kok Blitar mbiyen, Mbah. Iki lek tuku pasar. Pasar Blitar.